Ya, assalamualaikum. Nanti di deh Kuwi nang iki mang lho. di Alah, mosok iki. Mungkin nang kene iki nang kasur. apa Wah, ilang iki. Yes, dan. itu siapa yang Oh gorengnya iya. Lali ya aku. Ya, aduh. oh Ini mau kerokan, ada penyelamatku. tentu rapi Mas Andri Gunawan. Jomblo loh. Kalau mau ini cari IG-nya Andri Gunawan. ANDRY_Gunawan. Sing roto lho. yang butuh keroan Sing roto. Kok kurang miringnya? Iya, sebenarnya penting abang lah abang banget dah. banget Wah, sikat wingi kan jangan rasain itu buat Andri. Raisa kan ngorai nek buat ubih langsung mari we Sing rada mau iring no loro. ini miring Waduh, edian iki. Aku njaluk tulung kancaku ora iki. Ora iso. Wedi nek salah urat ngomongnya ha elah. Raisa belum ngono No, ngomong ora gelem aku yo ngomong batinku ngono. Ya sak nangge wae. orang gue minyak ini aku minyak tawon aja Ya aku nggawa kuwi GPU karo hot cream. jadi rat biar nih nganti utuh Lah kuwi ya padha wingi kontrak sing awal lah kuwi ndri angin ndri. apa nak minta buang Ka di tengah enek ya. Waduh. Iki aku nek wis watuk krasa iki wah berarti angin. Aku biasa kerokan makanya ngombe rata tolak angin iki urung mari. jarang keroan Kok nek ana go mesas sawangnya micet ning aku angel nek mlebu bengi. Mlebu bengi. tapi orang niat golek duit sih pleret tak pijet nih wis seket Dine 50. wis banget Ring banget toh. bro Aduh, bu asah ngono ya sekarang tak cekelan karo kan ka di tengah kan lho ben krasa iki nih. ayo engko urut Ah, karo biyen kan saya landing aja aku urung tahu. Masalah ya pindah-pindah kapal toh. tapi saya selama sabun ndak dibatasi ya nah biyen bebas kan juga dhewe awal-awal Ya karena akeh set job kuwi toh jadinya ini dibatasi kancaku nganti di warning biyen gara-gara kuwi. tapi 17 jek Iku 17 uang sing dicuci kayak mesin cuci kebak kabeh dhewe ya kuwi. Nah, aku angel mlebu bengi. aku bengi terus sak kontrak lho mau iki bayangno Bengi terus. bengi terus tapi penake ngono enak bal-balan biyen kan zamane sik bal-balan Nah, Liga Indonesia apa Liga Inggris ngono kae iso metu barang nek iso. ya ora maksudnya kan iso streaming nek bengi kan jam 4 jam 5 esok neng kene kan neng kono sore biyen sampe 12 jam Iya. bro Persija main no streaming neng kamar mandi kan saya orang ndelok TV Nah, inilah kehidupan kru kapal pesiar di Amerika. niku Kalau piye lek ngomong neng anu ngomong piye? neng MSC Ya ngomong wae request kabin. kena request happy Yes. Wong wingi iki aku ya wis arep request to. Ning aku ngomong my friend still quarantine. Aku ngomong ngono kuwi. Jadi enggak. Ya udah nanti after apa temanmu metu lagi bae rene neh ngono. ini bocor terus apa ya katanya Alhamdulillah ada dewa penyelamat. saya ini tau kan stream ya Heeh. Kapalmu udah ya, kapal mungkin ya. Kapal mungkin magic ya. sebulan neng kene Niki saka kapal ndi kok. mau pedok sing asisten terus Pak Anton ini mulai bareng tekan JIA mau dijemput
mobil lah aku numpak damai lagi. Ora ditawani kok. Nah emang wong di Padahal yo aja. aja. Ora apian pas nang kapal ning omah kuwi. Mungkin aku karo kancaku soalnya kan cah royal barengan. Iya mungkin gue ora ditumpangi. Siapa sih lah. Nih. Aduh kemiringan nih tadi lah. Nah makanya gue kurang lurus kaya nih. Kayak jarang-jarang gue juga lah di ngono kayak saiki di ngono kayak. Jadi ora pas kena nggon sela-selane tulang ngono lho. Aduh. Iki rencana Splendor arep dredok nang Abu Dhabi. Nang aku transfer dana ora. Oh, karpet? Heeh. Nah, harapannya aku menang kene bae lah. Kene enak tenan. Manajemennya enak. Jadi sih kancaku ya ngono kuwi. Wingi kan wong ditransfer nang Magic. Wingi saka Magic terus Rene transfer nang Magic. Ya muga-muga dhewe. Enak itu di Padang. Skimennya juga enak. Muga-muga dhewe nang kene terus. Makanya kayak request kabin. Kayak gini sih HR Adriana wingi bareng aku. Adriana. Aku ketemu kae yo nang Miracle Boy yo, apa nandi aku lali. Kan terakhir terung bulan. Pindah. Ketemu bocor bro. Masa botolnya klebes wae ngene. ora ya emang iki Wingi miring bro anune wae kaya ngene, klebes. miring. Tanganku lho klebes ya. Ora nang iki to. Iki nang iki lah. Nang aku ora apa. Masalahnya kabin setiputnya wong wedok, wong kulit hitam. Cerewet. Ini kalau PLN sok kan. Just leave it there. Sampai ada kok. Ya, just leave it there. Sing nanti. Sing nang dhuwur. Oh iya. Nah, kayak sempat ngerjani aku kayak. Capek kan toh? Heeh. Kamu udah ini? Asistennya Bang Bali. Wah, bu enak tenan tindakan isor. Mantap. Ini nek kene kamare sing tinggo kru kabin kaya iki kaya staf kabin. Dari kamar mandi dewi. Kamar mandi ini dewi. Jadi siji ngono lho. Ora connecting lah. Ora, sak ngertiku ora lho. Mosok. Aku jarake kru kabin eneng sing ngono kuwi, eneng sing connecting. Tergantung posisine nek pas nang pojok-pojokan ya dhewe. wong koncoku iki ora kok. Staf kabin kali. Wong dek A iki kan kudu staf kabin. Ono ya dek AI. Ning kudu staf kabin kuwi. Ono nggih tengah kok. Kayak mau wah nek ketemu lah nek urung take wong. Si sopo jenenge ya? Sapa? PLN. Emang ketok nang dhuwur aku. Tapi terus ke samping. Bukan ya, bukan. Adri. Staf kabin dong. Inilah kehidupan. Kalau sedikit masuk angin, wah, tolak angin. Emang kalau tolak angin nggak mempan, harus kerokan. Besok kita explore My Ship Carnival Panorama. Kapal yang keren. Masih baru. Baru sekitar setahun 2 tahun lah, hampir 2 tahun jalan. Hampir mau 2 tahun. Cruise sing enak ming Kabu tok jadi iso blonjo. Nanti Kabu. Nah, kalau ada pertanyaan tulis di komentar. Kita sharing. Ini aku kan tinggal iso nengok lho. aku ini kan ini saya jalur perluan tapi cari nama. Sapa? Nek ra nganti ngedrop. Tapi nek kulino ya angel nek kulino.
Aku iki nek urung kerokan urung marin sih. Aku mbiyen nggak tahu. Iki gara-garane apa? Aku kan wingi ngupload status kae lho sing kabute lho. Esuk-esuk itu. Oh, wademe aku kaget nang Nang ngono. dhuwur. Oh, aku gek rokokan. Nah, kuwi kan ceritane pas apa ya? Aku kan mlebu esuk to, ning ra sida mlebu. Ya aku Sewengi lah. ya aku kan mlebu bengi to. Aku rokokan nang iki nang kae smoking area kae. Nang kabute buset, tebel banget. Aku lali loker-loker itu. Loker ya. Aku lah yo ngerti. Nang namu nek meteng nang ngono. Nang Dek mburi. dek papat midship nang superhero. Oh, tapi sih sok anu, Bang. Biasanya nang staircase sih sok. Ora. Mana di? Oh iya bisa jadi. Biasanya. Nang staircase bisa jadi. Karena ana kru to. Ayo. Kamu. Heeh, tamu. Soalnya di fan-fan man. Tahu rame kan. Ayo jangan lupa di subscribe, share ya. Kita akhiri dulu. Pokoknya tonton videoku yang lainnya. Oke, see you. Assalamualaikum.